gambaran dadi layangan kanvas kang kanginan tanpa wastes. Ya Allah, dengan teko datang kula rompong. Bejo tenan lakon uripku iki. Kasandangan susah wit biyen nganti saiki. Gusti paring pepadang yen to aku ora bisa urip sesandingan karo Kang Mas Panji Nukertopati. Ayo aku ora nyawang padang ing jagat. Dewa Bathara, kula sampun boten kiat malih. Dengan menikah sinten Aku Ibu Asmoro. Aku ngerti sing dadi loro ati sakit aku tenan. Nanging iso kesempatan sediamu. Sampun kowe bisa pinjem toko lambe. Tapa ngambil? Iya. Lan kowe aja ngagem busana wanita. Nanging kowe ngagem busana priya. Sesilih Panji Sembilan. Panji Sembilan. Ya. Marantaka. Iya. Iku kowe bakal iso kasembadan diam. Kula saged pinanggih kalian calon Yo. sisian kula Kang Yo. Mas Nukertopati. Yo, bener. Panjit pikula. Wis ora wis Iso akan dawuh. Yo, ketemu marang sira. Ulun bali makayangan. Ya. Kompon dawuhmu tidak. Bakal kasembadan diam. Wis, baik. Pamit. Aku udah nerima seliramu wis bisa nyelametke aku. Lan seliramu bisa ngalahke Prabu Klana Brakumara kang bakal gawe rusak kon iku kuban kraton. Kok nenek Ning ngene, sakit jago iki ya cerak ora ado-adoan kaya ngono kuwi lho. ning ngene Panji seliramu. Senajan kasepen muli luwih. Nanging yen ndak sawang solah bawamu kaya sawijining wanita. Coba nun sewu ya aku pengen. Diajeng gawe Candra Kirana. Mas Panji Nukertopati Kang Mas. Kok bisa-bisane to diajeng sliramu? Kaya ngono. Apa sliramu ora tresna marang pun Kakang diajeng? Ampun ngaten menika. Pedah-pedahipun kadang raos tresna kula ingkang ageng dhateng panjenengan. Kula nyamur lampah. Menapa inggih kelampahan to yen to kula menika nyandang ngagem ageman wanita menika nek ing jendrawasi to menika. Cobi panjenengan penggalih. Oh ngono. Ijin. Ndak kira yen sliramu ora tresna marang pun Kakang, njur sliramu jengkar saka kraton Kediri diajeng. Kang Mas. Katresnan kula lair rusin. Neng tenan, Ijin. sliramu ora bakal cidra ing janji. Jalaran pun Kakang, kang ana telenging atine Kakang mung sliramu. Panjenengan kedah pitados kaliyan kula Kang Mas. Tresna kula menika
tresno ingkang sejati tegesipun inggih to menika jenengan menika kok Dadi sliramu ora kepeksa. inggih Mergo wedi marang Paman Prabu Lembu Amisena. mboten tuwa saking pentulengan ingkang lebet sampun dados prasetyan lan anteping manah kula namung panjenengan ingkang tansah kula tresnani lan kula bekteni Kang Mas. Yen ngono sliramu, tuhu mustikaning para putri jagat gumelar. Kene biasa. Mawon panjenengan ingkang Sawentara pun Kakang Rapi nanggih barang sliramu. Rasane kapang. Semu angu siwat semu Kang Jiwo agawe seming galih saestu menika iya rara apa kang si nadya mangke ndak ambruk menawi mboten tiyang menawi tresno ya dipandheng disawang kok kados apa ya isih kurang nggo nyaman panjenengan menika lha iki namung gak keban kok kaya ngono panjenengan menika Kang Mas upama munduta rukmi tertentu datu ruti ing jagat raya ingkang gumelar menika yen namung Kang Mas Panji Nukerta ingkang saestu kula tertentu datu ruti dipun bangsuli meleh nggih mboten menapa ora apa-apa boten menapa-menapa mumpung lagi ketemu karo slira lah inggih sampun sawetawis mboten pinanggih prau lumampah tanpa welah lumampah tanpa welah ing matyaning jala nindri ing madyaning jala temakun jingging angin jongeng pagulingan diajeng galuh Candra Kira Kang Mas Panji Nukerta Pak gandeng pun Kakang wis pinanggih malang sliramu nggih mundak mesake Kanjeng Rama ayo diajeng ndak derekke sowan bebarengan pun Kakang saning Rama Prabu Lembu Amisena diajeng inggih monggo Ayo, monggo diajeng. kula derekaken Kang Mas monggo Yo.